Nggih. Wes. Sik, tahan. Iki aku lagi ngantar alat berat ning Purworejo Regency lur. Iki arep gawe saluran sapi tank. Niki Pak Susi digali. Oh. Iki gali di gua rono. Paling kuwi mung asline yo yo arek ngurung kaping ning urung dibentuk saka didam ngene. Nggih, ketoke ngoten. Kaya mungkin wis ana sak omah meneh. Nggih, nika sak kapling. Adem aja meneng ini kaplingnya yuk. Nah, cocok. Bisa, kan? Tapi ya sumuk ya. Nah. Iki obangan apa kaya ini? Apa pabrik ini? Ya, ini kok? Gue sebelah. Sing adem ayam ini yang daerah Kanigoro. Kanigoro ya? Anginnya mereka adem. Lagi cek wakeh kaplingane sing kosong. Napa dereng payu? Pesen Pak Su. Pesen setunggal napa kalih ngaten? Lah nggih. Ini kan pas madep ngetan iso madep ngidul iso. Dengge toko. Nah, cocok. Ketoke ngono ketoke. Mari wis masuk kota. Kawasan perkotaan. Sinten Pak sing mriki? Napa? Sing mriki sinten? Pak Nabi Wan. Pak Mandi. Oh, Pak. Apa ini ngebel? Pan pan apa di telepon angel timbangan yang tadi Pak Nabi enggak kena. Pusing gini. Dari 5 meter oke. Oke, Pak. Oke, Pak, 5 meter. Itu kan kenangnya udah awal kok gitu. Lagi. Tak kuat sih untuk udah sekian meron. Ini kita asik kosong ya Pak? Kosong, kosong mas. Iya, kosong Pak Su? Setunggal apa kali? Perasaan gue nih, tak lagi nih. Iya mas yo. Bebas. Bebas. Kira Pak ini Pak? Perkapling lan itu mungkin kantor. Bawa ngapain? Cara Pak Anu nih mireng-mireng perkaplingnya mat tanah tok.
Wah, nanti ke tanah tak? Oh, langsung. Langsung satu unit kan tadi. Satu unit. Ini caranya tipe piro, Pak? Kita ini tipe 36. 36. Kurang luwih nek 200. Kurang luwih. 200 nggih. Tipe 36. Angsur, kira ya. Nggih, angsur. 200. Enten sing angsur sampai 15 tahun barang. Wah, temune piro berarti ini? Carane wong perantauan ngekos timbang bayar. Lah, nggih. Wis suwe tak dhewe. Nggih. Kan misale awake dhewe duwe duit kita arep nduwe perumahan kan dapat nek. Nah, betul. DP, DP. Timbangane ngontrak? Lah nggih, iki karek bulanane karek nyambung. Nun sewu mau beli dua nih ya langsung Pak ya bisa. Nggih. Ajak ngeten iki beli dua nggih. Heeh. Mangke kan dia langsung bedah tenan. Wis. Katane ditempati ya langsung sendiri. Nggih. Jadi wong anu kan pengen cepet-cepet dia kepen anu kan monggo. Nek desainnya mengikuti Pak nggih, mengikuti pembeli. Nek desain mengikuti pembeli. Niki kalih Pak sinten iki? Surani. Pak Surani. Niki mandore Purworejo Regensi, guys. Halo Mas Nafi. Iya. Pun dugi lokasi kalih Pak sinten. Sampun semret. Nggih, pun lokasi ini kalih sinten Pak Surani. Pak Surani wonten mriki. Oh, nggih.